Wah, sawah dilungkas panen. Nek iki tuku motor. Hei! Woi! Wah, Piye? kowe wong lanang tuwakmu metik kok yo. Wah, jamu anyar ti. Iya ya ini lene. Piye ganteng ora? Ganteng lah iku gelek kowe. Piye? Oh ini Haji Muhsin. Tuku motor ini sapa? Haji Muhsin. Muhsin motor kuwi. Oh, Wong Karas Magetan kuwi. kok kenyih iki. Piro kuwi? Piro kuwi? Murah po. DP. Iso DP. Iso ringan DP-ne. Iki lho, kowe percaya? Lho, 5.000. asurane piro ti? Wis gendak norono dhewe rasa ngene aku. Bener tok. Wasu. Motor anyar. Cuk. Anyar iki metik dilnyak. Ngene. Lah jinggor. Bedas RT numpak RT gagah numpak ninja. Aku paling pengen lah aku jan. Piye iki? Paneran sik suwi. DP ringan iso ini anu iki. Ngene Muhsin iki. Ya toh? Aku tak rono iki. Mbak, Ya, iki seumpama DP ringan, DP 5 juta no iso langsung go mulai, Mbak. bisa langsung dibawa pulang, Pak. Langsung. Langsung. Ya, Mbak, aku sering iki, Mbak. Iya. Langsung tak transfer nang rekening ini ya. Sampeyan brosure, sampeyan anakne pisan dan cepet. Aku ndang tak pamer karo kancaku. Kancaku tak jupuk sing abang, Mbak ya. Oh iya. Ya aku sing putih, Mbak. Ya. Oke. Oke, siap. Tuh, Monggo. tuh. Teh. Coh. Angrek. Lha kowe tuku iki ya? Iya, jupuk iki aku teh. Ngene sapa? Muhsin motor teh. Wah, dolan iki wong loro. Iya, no dolan. Tas. Iso. Tuku motor ning ngene Muhsin motor, kredit cepat 1 hari tidak Jos. sampai. Langsung bawa pulang unit. Ayo, Muhsin Udah. motor. Yes. Ayo.